Wekdal sasana makrangsang Manjing Dalu bilih adicara ingkang sampun trinakit rinupaka sedherek para kadang panawa krida dalem swasana sawalan halal bihalal katur kagem panjenengan sedaya daya kawitan. Maturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rinengga sumuruping sarya wayah rati cinandra resik ing wardaya lumantar jiwa saha ati suci kanthi luhuring nugraha sejadening sedya kawula sugeng riyadi ngaturaken agunging sing samudra pangaksami sedaya kalepatan atur wicara saha solah bawa ingkang boten dadosaken renaning penggalih panjenengan sami. Dumateng panjenenganipun para pepunden para sepuh. Aji sepuh ingkang satuhu sampun pono ing pawawas. Lebto ing pitutur kibat ing panembah ingkang pantes pinundi saking abekten. Duniji panjenenganipun para pangembat ing praja satriyaning Hanegari. Minangka pandhap-pandhaping kula dasih ingkang sinuba ing pangurmatan para sarjana sujananing budi ingkang sampun wenang hanampi wahyuning kasutaman ingkang satuhu bagya mulya. Nggih Brayat Ageng Baraya Wirawiyata Baraya Wiratamtama para purna karya labek praja ingkang pahambek luhuring dharma miwah para kadang sutresna Buddha Weda Carana madya ingkang pantes sinutarasana. Punapa dene para rawuh kakung nemawana putri ingkang dahat kalingga mardoning akrami. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah amma ba'da. Sekait itibalah Gusti kang murbing dumadi, Gusti kang murbing jagat. Jalaran hati triatri wedal dalu menika kula saha panjenengan sami saged mujahah seperangan silaturahim kanthi pinanggih rahayu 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 kang pinuju. Selawat manggahipun salam mugi tansah katlebet dhateng junjungan Nabi Agung kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdulipun Nabi sakita wawantu-wantu sawanipun dinten yaumul kiamah. Mratopo awit saking keparengipun para kanca kadang panawung krida kawula ngadeg wonten sak ajengipun jengandika sami boten ateges ngiraos pakurmatan minangka handharaken tata laksaning adicara dalem swasana halal bihalal warga desa Semono khususipun dusun Sijo sekalian para kanca kadang Buddha Taruna Karan Taruna sekalian keluarga besar Langen Sejati dusun Sijo desa Semono kecamatan Bagelen Kabupaten Purworejo Irama. Para rawuh ingkang dagem hormatan kepareng uninga menggah rocening adicara sak mangke nggih ingkang sepindah pambuka ingkang kalih atur pambagya harja Basuki Raharja ingkang mundharaken panjenenganipun Ibu Kepala Dusun panjenenganipun Ibu Ngandiyem. Adicara ingkang ketiga ikrar halal bihalal minangka sulis salira kadang Buddha Taruna berkah pangastunipun panjenenganipun Bapak Heru Purwanto. Ingkang adicara sekawan niki panampi ikrar halal bihalal niki kadharaken panjenenganipun Bapak Tarjo Sumarto. Ewondene adicara gangsal penyerahan santunan pembangunan kangge mushola Al Iman kepareng ing mangke kasuwunan panjenenganipun Bapak Supriyatno. Wonten adicara ingkang kaenem berkah pangastunipun donga panutup kalajengaken wonten panglipur saking Langen Sejati. Sagung para tamu ingkang sinebut ing panghormatan daya pawitang dalem sasana Manjing Dalu mila ndongkap adicara kasepindah tumuli adicara pambuka
Katur kagem Bapak Ibu sedaya ingkang ngrasa agami Islam. Kadherekaken kanthi waosan kumpul kitab Suratul Fatihah kang sepindhah. Ewa dene katur kagem Bapak Ibu ingkang ngrasa sanes agami Islam. Monggo kanthi nderekaken kapitadosan panjenengan piyambak. Liridho ilahil muslimin wal muslimat. Suratul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun kanthi umur kita Mas pindah mugi nderekaken lastaning adicara yen promati dumugi wusana pangge rahayu kalis terlebih saking bubaya. Amin. Dekap adicara ingkang kalih dherece atur pambagya harja Basuki minangka salira saking keluarga katur panjenenganipun Ibu dukuh panjenenganipun Ibu Ngati yang Sasanawara kula aturaken sak cekawipun semoga katur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Amin. Katur wonten ngarsanipun para pepundhan, para sesepuh, para pinispuh ingkang pantas pinundi-pundi dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Semono saha perangkatipun ingkang kawula hormati, sumrambah dumateng lembaga desa, Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW, Bapak anggota BPD, KPMD ingkang kawula hormati, sumrambah dumateng sagung para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang minulya. Saderengipun kula matur kathah, monggo kula dherekaken sami mujukaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan saha karahmatan saengga ing wekdal dalu menika kita saged pepanggihan wonten ing mriki majelis kanthi wilujeng slamet mboten wonten pambengan setunggal menapa. Amin. Shalawat saha salamipun Gusti Allah mugi tansah katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bimbing kita lan ingkang kita antu-antu syafaatipun ila yaumil kiamah. Amin. Nyuwun pangapunten dalem sewu ing mriki kula semula atur nggih menika minangkani saking kadang panitia. Ingkang sepisan kula ngaturaken gunging matur nuwun dumateng para rawuh sedaya ingkang sampun kersa ngrawuhi undanganipun para kadang panitia ananging ndadosaken kuciwaning manah bilih anggen kawula boten saged caos papan palenggahan saha caos uga rampe. Ing mriki kula ngaturaken gunging pangapunten ingkang setulus-tulusipun. Salajengipun kula ngaturaken gunging matur nuwun dumateng para donatur saha para Karang Taruna ingkang sampun nggih menika mengadakan acara halal bihalal silaturahim ing wekdal dalu menika. Mugi-mugi sedaya amal kesainan panjenengan sedaya pikantuk lintu saking Allah Subhanahu wa taala. Saklajengipun ing mriki kula ngaturaken taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Mbok pilih anggen kula sesrawungan kalih panjenengan sedaya kathah kalepatan ingkang kula sengaja mboten sengaja lampas tindak wiraos sak klimah kula nyuwun gunging pangapunten ing saageng-agengipun. Salajengipun
kula nampi atur saking Bapak Marsono bilih beliau mboten saged hadir wonten ing mriki majelis. Beliau tasih wonten perjalanan kondur saking Gombong menika wonten acara nggih menika saking pemerintahan desa nggih derek nitip taqabbalallahu minna wa minkum mbok bilih pemerintah desa anggenipun bermasyarakat kirang merenani penggalih panjenengan sedaya saking pemerintah desa ngaturaken gunging pangapunten saageng-agengipun. Salajengipun acara ing wekdal dalu menika nggih menika halal bihalal menika kagem ngraketaken sedaya perantauan lan ingkang wonten kampung nggih menika supados menika kempal mlempak supados menika acara tahunan nggih. Mugi-mugi acara ing wekdal dalu menika saged manfaat kagem sedayanipun. Ing mriki kula selaku tiyang sepah nggih ngaturaken dukunganipun kagem Karang Taruna ingkang sampun nggih mbiyantu pemerintah desa bangun desa. Mugi-mugi Karang Taruna wonten ing dusun Sijo khususipun menika saged terus anggenipun bangun desa semono. Amargi desa menika menawi boten dibangun saking Karang Taruna nggih menika kirang kathah amargi pembangunan menika saking utaminipun nggih saking generasi anak-anak muda. Kadose namung cekap semanten atur kula mbok bilih kathah kalepatan anggen kula matur kula nyuwun gunging pangapunten saageng-agengipun. Kula pungkasi wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cetha terwaca atur sapmala saking panjenenganipun Ibu Kepala Dusun Sijo panjenenganipun Ibu Ngadi yang ngaturaken gunging patur sumanwi. Tumuli ndongap adicara ingkang ketiga driji ikrar halal bihalal minangka sulis salira saking prakanca kadang taruna muda taruna saking panjenenganipun Bapak Heru Purwanto. Mila katur panjenenganipun sasanawara kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'da. Katentreman kabagyan kasarasan miwah kamulian mugi tansah rinasih wonten ing ngarsa jengadika sami sanggianing para punden sepuh ingkang dhat sinubu sinudarsana utaminipun dumateng panjenenganipun Bapak RW Tarjo Sumarto, Ibu Kepala Dusun Sijo nggih panjenenganipun Ibu Ngadim, Bapak Joko Purwito minangka sulih saking BPD Desa Semono. Ugi boten supe dumateng sedaya para panembahan sepuh ingkang boten saged kawula sebat asma saha kalengganipun. Mandhapipun dumateng Bapak Ketua RT, Ketua RW lan lembaga-lembaga desa sanesipun ingkang tansah
kawula dhereki program saha aturanipun. Sangganing para tamu kakung sumawon putri langkung-langkung dumateng para kadang kesenian nuninggih saking grup kesenian Jaran Kepang Langan Sejati ingkang dalu menika kaleres kolaborasi kalian karya Jati Manunggal ugi Langan Wahyu Turangga sedanipun ingkang sangat kawula hormati. Nuwun amit sewu kawula ing mriki cumantaka sumantana kumawantun hangat wonten ngarsa jengantika sami. Espiring manah tebih saking raos kumalungkung hamung satuhu ana tepi dermaning wajib. Jir kawula pinatah kardi piniji tunggal kadhawan kinen matur wonten ngarsa jengantika sami. Kanthi menika kawula nyuwun idi pangestu mugi ing sakmangke tinebihna saking sedaya tulak sari. Para bapak, para ibu ingkang dhat kinurmatan. Nuwun amit sewu kawula ing mriki minangkani menapa ing dados dawuhipun para kadang panitia kadhawuhan supados hamakili dumateng anak-anak kula karang taruna ingkang wekdal dalu menika ngawontenaken silaturahmi halal bihalal. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kawula minangka bapakipun lari-lari karang taruna estu ing dinten lebaran menika anak-anak kula sedaya tansah nyuwun pamunten awit saking sedaya dosa saha kalepatan bebasan lagu setindak catur sekecap ingkang sampun kawedhar ing lati tatkala wulan-wulan kepengker ugi kawula nyuwun pamunten sanget mbok bilih anak-anak kula karang taruna sedaya kemawon saking Tunas Karya Manunggal mboten saged marak sowan wonten dalemipun para sepuh para pinisepuh kanthi halal bihalal estu kawula minangka tiyang sepuhipun nyuwunaken pangapunten ingkang satulus-tulusipun ugi sedaya kalepatan ingkang sampun dipun lampahi dumateng sedaya anak-anak kula karang taruna estu mugia para pinisepuh para bapak ibu sedaya kersa maringi pangapura dumateng sedaya kalepatanipun anak-anak kula sedaya lan kaleres ing dinten lebaran menika sedaya dosa kalepatanipun tansah dipun pangapura saking ngarsanipun Gusti Allah lan dipun lebur wonten ing dinten Ariyatin menika. Lan nyuwun pamunten anak-anak kula saking Karang Taruna mestinipun gandeng tiyang enem menika kathahipun keladuk wani kirang geduga. Mila kawula kraos saha rumaos bilih anak kula menika estu kathah kalepatanipun. Lan nyuwun pamunten ugi anak-anak kula Karang Taruna ing wekdal dalu menika boten saged sedaya marak sowan wonten ing papan mriki amargi saperangan sampun wonten ingkang bidal wonten ing perantauan malih kanthi hanatepi jejiban sami glidik wonten ing perantauan. Mila nyuwun pamunten mbok bilih anak-anak kula sedaya boten saged nderek sowan wonten ing papan mriki. Lan kula minangka tiyang sepuh saking Karang Taruna nyuwunaken pangapunten dene anak-anak kula
anggenipun ngawontenaken silaturahmi menika namung nderek numpang kalian gladenipun jaranan saking Langan Sejati. Estu nyuwun pamunten dhumateng sesepuh Langan Sejati kawula bebasan lancang amargi janipun senes peranganipun. Para bapak, para ibu, para pamirsa ingkang sanget kawula tresnani saha kawula banggaaken. Kados kirang wicaksana bilih kawula matur kathah amargi kawula kraos saha rumaos bilih wit saking purwa madya dalahusana anggen kawula sumel matur wonten ngarsa sengandika kathah cecer ceweting atur saha pangkrakiting basa ingkang kirang tumata satemah anjaleri kirang nuju prana wonten ing penggalih sengandika sami mawantu-wantu kawula tansah nyadong deduka ingkang kathah lan kanthi tulusing manah kawula nyuwun lumtring sih pamunten ingkang sak tulus-tulusipun. Ing wusana kawula kasih billahi taufik wal hidayah wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasana katur kundur dumateng Kadang Pranata Hadicara. Nuwun nuwun nuwun. Gamblang wijang wijing wicara minangka atur sepala ikrar halal bihalal minangka sulis salira muda taruna kula aturaken panjenenganipun Bapak Heru Purwanto matur sumbandu duka pati cereka sekawan neniji panampi ikrar halal bihalal ewadene ugi mewakili pemerintah desa Semono panjenenganipun Bapak Tarjo Sumarto Sasanawara kula aturaken sak cekawipun sumangga kandur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah sadri wa yassir li amri wal hudatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Sangyaning para pepunden, para panembahan ati sepuh, bini sepuh ingkang kasepuhaken ingkang sampun hamba luhuring budi pana ing pamawasada ing pitutur luhur ingkang tansah kawula bekteni ing kalurmati panjenenganipun Bapak Lurah Desa Semono saha jenjang perangkat sedaya ingkang tansah kawula hormati ingkang pinangka sasong ageng negari pengayomanipun kawula tasih sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken.
sagung para rawuh, bapak sahibu, para pamriksa sedaya ingkang tansah kula hormati, langkung-langkung dumateng Karang Taruna saking mas-mas saking mbak-mbak sedaya ingkang tansah kula tresnani, saking keluarga kesenian jaranan saik pinten-pinten kelompok saking Langen Sejati, para mas mbak sedaya ingkang tansah kula hormati. Saderengipun kawula matur kathah, monggo panjenengan kula dherekaken munjukaken rasa puji syukur wonten sadalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun nglebaraken rahmat taufik hidayah sarta inayahipun ingkang tumanduk wonten kula panjenengan sami katiti wonten ing sonten dalu menika. Kita sedaya waget nderek muajahah wonten ing menika majelis sedaya kanthi pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala pinanggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Rahmat salamipun Gusti Allah monggo tansah katetepna katuraken panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah setunggalipun Nabi ingkang kita antu-antu menggah syafaatipun sarta kula panjenengan dhereki menggah tuntunanipun sarta pitulunganipun wiwit wonten alam donya widini widunya wal akhirah. Allahumma amin. Nyuwun pamunten dalem sewu wonten ing mriki kepareng kawula sumantana cumantaka ngadeg wonten ngajianganipun sanggya para lenggah Bapak Ibu samudyanipun estine manah tebih saking raos kumendel awit kawula piniji matur kinen makili matur pinangka sulehatur talahing basa saking para sepuh utaminipun panjenenganipun Bapak Lurah sarta perangkat desa sadesa semono. Dumateng para sepuh sagung para pilenggah sedaya ingkang tansah kula hormati wonten ing dalu menika kawula saestu saking tiyang sepuh tansah ngaturaken sewu kenging panuwun ingkang tanpa upami ing sekawit wonten ing menika wedal saking kadang Karang Taruna putra-putra Karang Taruna sae ingkang wonten ing dusun sae ingkang wonten ing perantauan ngawontenaken halal bihalal wonten ing menika wedal sesarengan kalih wonten satunggalipun hiburan nggih menika jaranan saking Kelangen Sejati ingkang baken kawula pinangka tiyang sepuh saestu tansah ngaturaken sewu kenging panuwun ingkang tanpa upami ing sekawit saking panjenenganipun para putra-putra Karang Taruna wonten ing menika wedal ngawontenaken halal bihalal. Lah wonten ing mriki saking para sepuh saestu nampi atur saking panjenenganipun Kadang Karang Taruna ngaturaken innal faidin wal faidin ngaturaken sedaya kalepatan lan ugi saking tiyang sepuh ngaturaken nggih dawuh sami-sami sekawit mbok bilih saking perangkat desa
sarta para sepuh wonten ing dusun Sidu umumipun saklebetipun warsa kawuri sesrawungan dumateng Bapak Ibu langkung-langkung dumateng putra-putra Karang Taruna sae ingkang wonten ing dusun sae ingkang wonten ing perantauan mbok bilih sedaya kalepatan kala wau awit sedaya menika ingkang kaleres kajarak lan boten kasengaja langkung-langkung galapan tembung ingkang kirang temata lan ugi pladuk wantun kirang kedugi dumateng para sepuh saestu saking tiyang sepuh nggih ngaturaken pangapunten dumateng panjenenganipun putra-putra Karang Taruna samudyanipun. Mugi-mugi awit saking sedaya menika badhe anggedepi warsa enggal ingkang sae monggo kita agem ingkang sae-saenipun ingkang awon sageta kabetel Yesus Agung baratangin sak dinten riyadin menika ugi-ugi kula panjenengan khususipun tiyang sepuh lan ugi putra-putra Karang Taruna saking desa saking ingkang wonten perantauan mugi tansah pinanggih rahayu wilujeng wonten ing dinten haryatin ingkang badhe dateng. Kawula sebagai tiyang sepuh namung nderekaken puji donga pamuji sae dumateng para Karang Taruna Bapak saha Ibu samudyanipun mugi tansah panjenengan panjang yuswa saged angupati rezeki ingkang kathah lan barokah peranganipun kagem ngibadah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi kawula pinangka sule saking para sepuh wonten ing dusun Sidu namung nderekaken ndedonga dumateng para Karang Taruna ingkang mudhik mangke sasampunipun pawiwahan sae dinten napa anggenipun badhe mantuk wonten ing pakaryan wonten ing Kitagara mugi tansah pinanggih rahayu wilujeng tidem tinebena saking Sukerta samikala jinaketaken saking sih pangayomanipun Gusti Allah waget wilujeng wonten ing mergi saengga wonten ing tujuan ingkang panjenengan badhe dipun tuju. Kados boten prayogi kula matur kathah awit kawula anggenipun matur awit sedaya menika winates ing pangertosan saking wicara sastra boten waget matur ingkang kasih sae pramila saking menika saking purwa Madyasana kathah teter teweteng basa kirang larsang subasita kalapan suni tembung ingkang kirang temata saestu kawula dadah duka ingkang kathah nyuwun nuberesi samudra pangasami dumateng para pandheman sepuh Waradin Sagung para rawuh Bapak Ibu samudyanipun sarta para pamriksa kakung saha putri samudyanipun. Pramila dumateng para pamriksa wonten ing pepanggihan menika saestu panjenengan sakbadanipun pawiwahan menika dipun aturi hamriksani beksanipun putra-putra rombongan saking jaranan Langen Sejati mugi anggenipun beksa tansah manggih rahayu wilujeng saged nggih nglipur dumateng warga masyarakat khususipun para kadang Karang Taruna sae ingkang tesih wonten dusun sae ingkang badhe wonten ing perantauan. Makaten lan semanten medal kula konduraken dumateng kadang Pranata Hadisura kula pungkasi billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijawe jiwe wicara
atur panambi ikrar saking warga masyarakat dusun Sijo umumipun katur bobotoh Sumatera aturaken digunging matur semanduwun. Menginjak acara yang kelima, penyerahan santunan dana pembangunan dari paguyuban warga Sijo yang ada di perantauan untuk Musola Al Iman yang berada di Tampingan Bulu yang akan diserahkan mewakili perantauan oleh Mas Dendi, diterima dari Takmir Musola Al Iman beliau Bapak Supriyatno untuk menuju ke depan panggung. Dan berikut nanti setelah penyerahan dipun bergah pangastenipun donga panutup kasuwunan panjenenganipun Bapak Supriyatno. Mila katur panjenenganipun Bapak Supriyatno minangka Takmir Musola Al Iman ugi Mas Dedik sasana wara kula aturaken sak cekapipun sumangga. Matur sembah minangka donga panutup katur panjenenganipun Bapak Supriyatno sasana renengga sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liridaillahi ta'ala di subhangati rasulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli subhat semain. Alhamdulillahirabbil alamin. Handam sakhirin handam nainin handam yuafin wa huwa yakafi majida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karimun sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Allahumma ighfir dunubi wa li walidayya warham wa kamar بنصخرة ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات على يائمهم والأبد. اللهم أسلم لنا بديننا برغتية بسيدنا وجنة في العلم وبركة مستقرة بدل موتنا ورحمة عند موتنا. اللهم هون علينا في سقرة موتنا ونحجة من النار والعقبة السبع. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, mugi-mugi sedaya ingkang hajat panjenenganipun karang taruna tansah paring rahayon kabagyan kamulyan wonten ing dunya wal akhirah. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, sedherek ingkang saking prantuan tansah dipun paringi kesehatan fitni wal khairah, nyambut damel ingkang lancar ing bisik pinjangipun semugi paringana saenan lan papunten dening ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala lan benjang saged pinanggih wonten ing wulan riyadin ngajengipun. Ya Allah ya Karim, sedaya warga Sijo tansah paringan rahmatipun tansah pikantuk ridhanipun panjenengan sedaya mila ing benjang saged pinaringan rahayu wilujeng sak majengipun kaparingan umur ingkang panjang rejeki ingkang jembar saengga barokah lan piteripun anggenipun sami momong putra lawanipun. Rabbana dalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna kunna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin alhamdulillah
Rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.